Checking, sir, checking. Checking, sir, checking 1 2 3. Ciklo dicoba dijajal, ciklo dicoba, cik. Tambah sidik mas, monitor vokal mawon. Ciklo dicoba dijajal, cik. Ciklo mas. Tes, cik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Nurul Jadid Sonan Kadijogo Demak Bintoro. Ingkang kagem mastuti dhateng pangkatamen kang satembu pinabekten. Para pepundhen ingkang tansah pinundi. Para alim ulama, para kiai. Ingkang siang paneratenan sasawaning kitab suci wahyuning ilang. Ingkang minangka dados panuntun kiblating panembah wonten ing ngarsa ten Allah Subhanahu wa taala ingkang satembu pinabekten. Para pangemban-pangembating praja, para satengagari ingkang minangka dados pandam pandeming pangayamaning para kawadas ingkang sinuba ing pahormatan. Piringan saking para tamu sapara lenggah ingkang pantes tampi pahormatan sadehu pantes lamta sinudarsa. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kepareng saderengipun ratamaning adicara pengaosan akbar dalam rangka tasyakuran walimatul urus. Dawuh pirsang teman-teman sekalian, Kaki Bagus Wijanarko Febi Fitrianto, sekalian ini Didiah Kusmaning Ayu Laila Septia Anindya, Sinarang Gedragung ingkang hamengku katinunggih nyanipun Bapak Rianto Ibu Duratul Mufidah kang pidal wonten ing Kebon Batur Dongko Kecamatan Pranggen Kabupaten Demak dalu punika kawitan kawula sakanca saking keluarga besar Nurul Jadid Sonan Kadijogo Demak kasidah modern ingkang sampun kepareng atur purus sang para tamu badhe handhung setunggal muga setunggal saking para kanca ing dalu punika. Melodi gitar Kak Astomas Arif Sabuddin, bass gitar Kak Astomas Isom, string Kak Astomas Alim, piano Kak Astomas Warto, tamborin Jidor Kedang ing dalu punika ingkang dipun Astomas Popon Harpono, Somas Muhammad Ridwan. Wonten ing demung saran peking Satrul Palasik ingkang dipun astapipun Bapak Ahmad Iksan, Mas Muhammad Sutrisno, Mas Ikhwan, Mas Alfan.
Sedaya vokal Nurul Jatid Sonan kali juga ramah kasida modern ingkang panipun Ayai Intan Wulandari, Nasiratul Hasanah Lisa Juru Padi, Driver Mas Mustaf, sinareng kawula megi Hanusa ingkang pinangka jering pambiyoron ing dalu punika. Nurul Jatid Sonan kali juga ramah kasida modern ingkang makarya serengan kalian Ani Jaya, profesional audio sound system lighting panggung rijing, ugi boten katelemen saking Gumilang syuting live streaming. Sugeng dalu sugeng Amir Sani ngantos dugi titi purnaning gati purwa madya wasana tanpa kelangan setunggal menapa-menapa. Nuwun.
Para tamu sebelum ganggang satu penghormatan hadirin hadirat rahimakumullah. Kalau minangka atur salam taklim saking keluarga besar Nurul Jadid Sunan kadi juga ada kasidah modern saking lalatan Wonowoso Karang Tengah Demak ingkang dipun nasabnyanipun Rama Ki Haji Abdur Rahim Magister Pendidikan Islam pengasuh Ponpes Deruda Wonowoso Karang Tengah Demak ingkang sampun kamtar Ki Joko Goro-Goro. Niki pun atur salam taklim katur ingkang ha menggugati nggih pun Bapak Riyanto Ibu Duratul Mufidah. Anggenipun netepi dermaneng sepuh. Inggih menika ndabaken putra temanten sekalian pun Bagus Wijanarko Febi Fitrianto sekalian Didiah Kusumening Ayu Laila Septia Anindya. Mugi saestu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Bidungan saking tamu hadirin hadirat rahimakumullah. Ing salajengipun katuran alunan selawat asyraka fina Nurul Jadid Sunan Kalijogo. Ani Jaya terima kasih profesional audio sound system lighting panggung rigging dan gumilang syuting live streaming malam hari ini.